lanang wadon gedhe cilik tuwa enom sing kelairan kene ora kelairan kene padha diparing ana panjang yuswa diparingi katentreman diparingi kamulyan diparingi kesarasan apa kinayuh bisa jumbuh ingkang dikira teka bakal teka ora ana sambikala apa ibarate rezekine ndodok kemroyok ngajeg gemrecek sungersa dalem Allah yang Maha Kuwasa Allahumma amin. Ya iki sing darane merti bumi lan sekah desa. Lan njur ana meneh nek sing darane kadesa. Kade karosa. Kawi kadereng de dedonoso sesaji ora beda. Caos dahar ana ngersa dalem kakyamong kang tak aturake ning ngarem supaya nyuwun berkah marang pangestu para pepunden para luhur kang sumare jaman langgeng tansah diparing pangapura apa ing dadi kaluputane ngalam donya saengga ngalam langgeng tansah njangkung ngreksa keluarga agung ing desa Ngoho tansah pinarenga ayom-ayom tata titi tentrem anggone nyambut gawe tansah pinarenga gangsar lancar tan ana sambikala apa Allahumma amin. Semono uga ya ana aku sak bubare saka kene ya paring ana gangsal lancar payu laris diparingi panjang nyawa diparingi slamet aku sak rombongan iki rombongan apa yo iki rombonganku sing darani rombongan Purbalaras lanjur biyung saka ngendi aku Ki Dalang Ki Jumari Hadi Junarto saka Laladan Desa Gebugan Kecamatan Bergas Kabupaten Semarang. Oh nek ngono tunggal dene dalange dhewe. Iki ora ana dalang liya-liya dalang sak kabupaten no. Ya matur saya gunging panuwun keluarga agung nyupeketake anggone kekadangan antarane aku marang keluarga ing desa Ngoho muga wae ora mung mandheg semene bisa sak lawase. Oh ngono. Lanjur perkara kenyang kene aku ngrarembug kok. Aku matur sewu geng panuwun tenan. Wong ki jan wong jujure ra karuang tenan ki. Sapa? Pepundenku punya Bapak Turyanto wah seneng aku. Nek iya ya ya nek ora ya ora wong kuwi jeneng wong siji tenan kok. Ninggalke iki Bapak Turyanto ki lah tenan. Ayo aja do ditinggalke nek perlu apa wae nyuwun pituduh marang Bapak Turyanto. Nah, tenan aku seneng aku. Ya. Darani sing darani iki merti bumi ya kadesa. Ana tembung meneh darane rasulan. Merti ngaruhi para nabi lan para ngali lan para rasul sahabat nabi. Oh ngono. Mula aku rumangsa seneng piyayi kene ayo. Beda agama padha digawe sulaya, beda panemu padha digawe padu. Padha nindak narasa kesatuan persatuan, golongake golong gilik mangtunggaling tekad. Ing kono tansah gumalaning sedya anggone nyambut karya tansah pinan bagya mulya luwih-luwih aja nganti padha plerok-plerokan ca dados. Kudu ngerti cara aja ditinggal tapi pancen ngerti Anggoke dewi ing sana Kaya sing eling pramono iku budaya